yen kowe ngajeni gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. Nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Mbak Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Jajan iki. Wah, Yo, dagang ngopo terus iki kok buntele kon. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mbak. Oke, matur sembah nuwun. Ya tak kan. Gunane apa rabi karo kowe? Kowe di gua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat. Oh, kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora nyelat kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku entah fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Saya difoto. Ndak fotonen Yan. Nggih. Mau aku lera mbok rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Jajaranipun mandhapipun para karyawan niku agama ya digawa, budayane ora ditinggalke. Leres, Mas. Mula mlaku seiring sejalan. Hawane mriki ya kepenak banget kok. Nggih ta? Enten tembunge nika dengan ilmu semuanya mudah, dengan agama semuanya berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Leres. Kula tak nembang dandang gula cocok tolak balak ngoten niku Mas. Oke. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tanana nyaket mring kami guna duduk pan sirena tolak bala sholatullah salamullah ala Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibirah dah padang rembulane tanggal siji yen pengen urip lumayan sregep ana anggon ngati repote dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur
repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng repote yen dadi sinden salate aja nganti lereng sinden asmane niken salindri sregep salat lan sregep ngaji repote yen dadi dalang tansah sungkem ngarsane pangeran dalang pandu gandang sasongko salate wis kanep 5 piye modar lha wong diiringi penake kaya ngene kok iringane iki karo irami kekencengen repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan syukur ra kendangi lah wong pengendali gamelan semene oke kok justru itu pengendali ana to irama kencenge kaya sepur ngene iki lah niku ngetoke nek panjenengan iki semangat ngono semangat ki napase kuat ora kuat semangat apa nyatane panjenengan iki ya hebat ngono kae yo hebat to hebat sak ceceke Mas Garing iki tembang kok mesti iso yo hebat ning aja dipeksa selawatan wis diaturake sik laku lha piye dalan wis sijen wis yoga wis ingsun oh iya repote yen dadi sinden wis piye mau salate wis mesti kopen sinden iki kan salindri sregep salat lan sregep ngaji oh iya sinden wis dalang wis yoga wis saiki ingsun oh iya dagelan kabeh iku adil oke ditembangke siji tembangke kabeh ono merata kok nek ora adil ndak dikira mban cindri mban siladan kuwi pimpinan sing ora becik yen ngono kuwi nggih contoh kaya koperasi karep gitu ora ngemban cindri mban siladan siapapun boleh gitu Pak nyambut gawe teng mriki nek nganti ora kowe ora kesel to dalan wiwit sore omong terus ngene iki pancine aku nembang kowe ngomong nembangku kapan iki jatahe dagelan kudu tak tembangke aku ngomong dhewe no lah iya ayo saiki dagelan ya aku iki nggih bismillahirrahmanirrahim waduh diapik-apikke sing tunggal ilmu lan guru kalian kula ampun godho repote dadi dagelan kose wis no lagi salare kok mbok suwoke mbok deke piye to iki sapa sing lagi repot piye iki kowe kotake aja mbok tutuk kotake aja ora tutuk guang kali wis mari kowe ngene kono suwuk ya wis ono aku ora ganggu repote dadi dagelan piye Mas aku yo bolomu masa bolone Mas Gareng to nggih napa mboten hidup mboten ya tabuhana to cah mesake iki tabu itu
to. Ya. Ayo. Dwijo iki. Ayo. Ya dilegani yo, Cak, tabuhi mesake, Cak. Ya. Repote dadi dagelan. Sahur. Iki zamane iki zaman modern kok isih ana tabuhan lesung. Lah wong kene iki sing kamling ya isih digalak. Ya digalake iki nduk tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa? Dadi tabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Ya tabuhi siji, Cak. Percuma no. Ayo siji-siji do rungokno kuwi senengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Yo tabuhi siji-siji. Yo Mas Gareng, wiwit. Repote dadi dagelan. Kayak film horor. Panjen yogamu diamput. Kok nesu. Masa nabus. Piye? Nabus siji-siji. Maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji ning nabuhe bareng jreng. Oh, alah. Oh, ora ngrungokke ya. Ya, dikongkon Dwijo ki sing genah. Ya. Weh, Oh ya. repote dadi dagelan. Sasungkam ring pangeran. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Wedan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora patek. Nesu. Aja nesu. Yogamu iki panjamu sakmenake iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok lho. Nggih ta, Pakde? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih, Pakde. Krung ora. Oh, TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, wis ora iso. Aja nesu to, Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Gareng ben ora nesu. Nggih. Kok lak delok anggere Niken sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak dara mabur muluk aku. Putune Mbah Gareng, kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi, kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hak semua orang mempunyai hak. Sampeyan sire-sire. Terus aku ki mau sing salah kok sampean ta, Mbah? Lho kok sok aku sing salah? Sampeyan nih kebanyakan request. Jadi semua itu
manut sesuai dengan requestnya. Sampean ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebues ki rak simpul. Request penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yogo-yogo kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampaikke. Nah. Ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Mboten. Aku ngerti kowe. Mboten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis iki lagi wong kabeh. Kok tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Boten. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalem. Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? Kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. 4 tahun wis dididik karo tiang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo piye? Karena apa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ra Ken. Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Ha iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, nggih, kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to? Kowe arep ngire kali aku. Mboten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar lho. Wayangan kok layar. Kayak nek wayange lho digelar kiwa tengen kemene lho aku liwat. Aku arep ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae iki. Nah, bae ditonyo. Dia ta? Nggih, ditonyo saiki. Contoh, ya. Ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. Nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Mbak Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen harus ngendangi apa? Sing gawe rusak irama sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodho kok. Kaya ngentuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rembulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ndak. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Suatu anugerah lho, Mas. Nan kowe munggah rene nan, rene. Wah, gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Kowe jejan iki. Wah, Yo, dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki Mbak. Oke, matur sembah nuwun. Pak. Mas, Pak, utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Aku ya tak
anu enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekeki. Sebab ngeten mboten Pak, sebabe napa kula kok mboten ngekeki. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak, makasih. Pak, kreativitas panjenengan saya hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol. Pak matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di Nanda. Kuwi lho nek burine kuwi lho. Beh. Ayo takono jejer kene. Piye nih kan? Etok bojo kaya Nanda? Suatu anugerah. Sebabe Masuk rabi jebret, ya ta? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. Terus? Ya ta kan? Gunane apa rabi karo kowe? Kowe di gua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat. Ora. Kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora. Ben nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intah fotokno kuwi mumpung Nanda ruk lara. Ya dipoto Mas. Ndang fotonen yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Tapi nduk aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau napa ditat jare? Napa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing gendal. Wis akeh tuweke kate jiglok ping pindho ae. Mas Pandu sing ndang Jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Du. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkep dibehel. Kuwi iki rekake gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tangge mangan Kentucky. Untu. Awas sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gantung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Apa? Ono wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Jaga ki ngene sing gagah kok ngene iki. Mananda sakit ya. Tak ganepi ben tugel loro. Dene kan sakit, Dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apa? Wah. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gantung iki ndi mripat kok merem. Maju. Ayo. Tutup bondo tutup rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki juragan. Juragan apa? Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awon-awon kula menika pengusaha muda, Bapak Ibu. Ya. Pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih dikeki ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun, matur. Penerus ibu nih. Penerus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok mah. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge kok Nanda.
Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ranan. Ora Nggih, tuku gratis Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Mosok belas gak Tapi itu harus dibeli Mas karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayah-wayah nek kathoke suwek iki lho. wong dikemuli anget tok mboten burung. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih. Wingi bar bathi lho kan. Bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus nih iki. Ya aja lek iso. Iki kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya wabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya. Kaya sing ndek ben ya lho. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik, Pilih sepatu apa kendak? bolone nikah no. Iya. Betul. Iya. Luput pisan Makan sempet. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Edan. Wong Iya. laras kok. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri Ya angel wis, Keri, ya wis. Ya. Angel. angel ka langku Ngapun dadak ambekan dengan. ambekane gak tutuk to tan kena tinumbas enak bakul bakso tuku ora Cegat. wis sampean ki enek anake bawa Aku bareng wakile Bayu, sing ngedeke ki aku. kokean nek notoki kono anwi Ayo. tan kena tinumbas arto Ndoni Ken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris ini. Riz kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili modelmu ngerti wong wedok koplono Sopo kuwi? Kuwi. nggih Kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. sikile kudu cepot Wis, ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Iya. Yo, lintang asmara. Wis ngadeg. Ayo Iya. Nah. mumpung ana nikah ayo. Ayo. Kok sih. ayo rene Pak Harto Ndang foto wasik. Yo ora adus sedina kuwi. lah bendino ya radus ora ngerti sabun bocah iki Ndang foto nensik nah. nah foto Foto le, foto. fotono Mas Yan Yan foto Mas Yan. Yan, Mas Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. ya rupane kaya sunduk pentol Ayo foto sik. Awas. Foto sik. Aja ganggu. Masa nikah foto karo bakul teh. Iya, ayo. Ya. Pare kaya anake bakul sempol mau lagi. Ya, weh. Makasih Pare. Wis, muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Darsini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo
Lintang Asmara. Ayo. Ayo duet. Mbak ini kan melawan iblis. Ayo. Nggih. Yuk. Ayo Mamanda. Terima kasih, matur nuwun. Waduh. Ya. Mas Gareng. Oh, dawuh. Iya, lak ta suarane nada ta. Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat bodi, yang penting suaranya. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ku ya sing larise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene gentari kene. Wah, tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Monggo Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo jumeneng. Oke, ayo. Tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo, mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Para mriki, Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi ya mentah ya. Lah wikene wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ingin dawuh dhewe ngersake lagu. Mriki. Walah. Saking ras-ratane lho. Sego kurung dipangane ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati Mas Gareng. Wow. Yalah. Sesuk ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh, tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Waduh, ya terima-terima Ken, terima-terima. Terima-terima ya, Ndre. Nggih, nek kalek numpamai kula nggih ngisir niki. Oh, ngaten nggih. Pun, nyen wonten pinten? Wingi dinyang 120, pun Pak, dadi niken kalih niki ayu niki. Wong jenengan kalih kula sak pantaran mbok priksa plese 3 pun, Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten mendem. Nggih, asli. Tetep niki. Terak langenane aku kok. Ah, nggih. Pun, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok di air keras? Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rada kempling napa-napa derek. Lagune napa? Pun Ninggal katresnan. wah. Nggih. Sesuai dengan situasi dan kondisi. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, mboten tidak masalah. Nggih. Niki kan Mas Gareng men lenggahane kono sih. Iki khusus Romeo and Juliet iki. Waduh. Iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora ya. Ya ora. Romeoan pencopet. Iya. Ya monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking garep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, ngersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh, ngaten. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Nika minggah kaliyan Pak Jarwo, monggo. Mentaram. Ayo
Seneng aku dene. Wonten sekawan, Pak. Oh. Nika Oh, nggih. Perjalanan. Oh, nggih. Nuwun sewu, Pak Petro. Pripun, Pak Jarwo? Niki kaitane kan ada tambahan lagi. Nggih. Saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono. Nggih. Kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih, Pak Sopo Nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong 7. Oh, nggih, Pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi kok. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih, ingkang dereng jumeneng monggo mriki monggo tarap. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Sak obah-obahe Gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Ya Allah, aku iki bengi iki. Heeh. Bengi iki Gentari tadah. Padang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. Napa, Pak? Oh nggih. Heeh. Oh wis kono. Pak, niki ampun melih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem cemburu. Tak idak kok. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen atine ayem. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Engko tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal. Maka ayo ninggal katresnan. Nggih. Pak Jarwo kelawan Mbak Gentari. Sekedap Pak Dalang, sekedap. Pripun? Kula wau kok mireng Pripun? Pak Jarwo Mbak ini kali Mbak niki kan Salindri sanjange ayu niki. Nggih, pripun Pak? Lah niki badhe nyuwun tulung Pak Yadi. Pripun ta? Badhe mriki Pak Jarwo kan mriksake mripate. Ada nggih Pak Yadi. Wong ayu niku rasa kok Pak panjenengane ampun. Laras rasa. Nggih laras. Saestu. Niki kan cocok. Nggih. Cocok. Nggih nek cocok nggih. Pun ngoten niku. Wes kadung cinta kok ya. Pun kadung cinta nggih. Nggih. Saderenge nyanyi Pak Dalang. Nggih pripun? Badhe nyuwun bedheki Mbak niki kalih Pak Gareng. Oh, yen ajeng bedheki Mbak niki kalih Mas Gareng nggih. Pun ajeng mang niki leres. Ajeng mang bedhaki napa? Nggih. 200. Nggih. Nah niki 1 juta. Wah, ya. Kula saksine. Nek leres 200, Mas Gareng 1 juta. Nah, ya. Napa Pak? Bedhakane napa Pak? Pripun Pak? Presiden Republik Indonesia ke-6. Republik Indonesia Presiden ke-6 sapa? Sapa? SBY. Laras Padang. Leres nggih. Laras. Leres 200.000. Apa 200? Iya. Wis ora ngantek sewengi 200 saya. Pak Gareng. Ya. 200.000 tekan 200 lare. Iki jane duit sah ning bareng mbok templeke kene rasa. Ora ngantek sewengi 200 karo sing lenteme 2 dina 50 kok. Are ya terus ra ngono terus laris. Ya sakniki Mas Gareng mak bedhaki. Mas Gareng. RT loro Jepang. Ayo RT loro Jepang sapa? 1 juta Pak Gareng. 1 juta. Jenenge RT loro Jepang. Heeh. Sopo kuwi? Salah. Aja niki sinten? Salah 20.000 Pak. Pun sing penting sah. Sing penting ikhlas. Lagi iki lho pengurus koperasi kok nggawa 20.000 iki. Ya ben kok ya. Laris. Nggih, sampun monggo. Matur Pak, matur nuwun. Ayo, monggo. Ayo ninggal katresnan. Pak Jarwo kalian Bu Jarwo. Ya ora to. Monggo diaturke. Yuk. Ayo. Goyang Bapak-bapak.
masih dadi pepet terus iki cah. Semangat tau ngene iki. Iya. Oh sesuk gak engkol. Ayo. Ayo lanjut. Terima kasih. Matur nuwun ya Pak Jarwo. Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten nggih? Sampun. Oke. Siku kersane Mbak Sali. Pak Gareng. Pak Jarwo niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pedak dalu. Kok sak-sake wae rumasak kok nggih. Matur nuwun Bapak-bapak sedaya. Nggih. Moga-moga lenggah malih. Mriki. Aduh jan. Kiai kene iki sing pengurus kabeh kok tresno yang budaya. Matur nuwun Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Moga. Matur. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Wah, aku lak tukang nampani. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do nikahan mriki, monggo. Ayo. Wah, piye? Bareng ana Gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nek inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kalau ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo conto niku koperasi karep. leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk temriki. Wah, datur ya. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Urung ta ora ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya ta. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Nah iya no. Sama opo? Iya gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja dicoba. Monggo Mbak Suci katuran mriki. Mbak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci keenggak mriki. Maka ayo diaturke bajing loncat intro saka Saron, intro Catrik bukane saka Saron. Maka ya men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Maka ayo. Ayo.
Terima kasih. Wajan. Wis, pancen wis diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles bacut kebes ya sisa. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Ning kok niki kan nyen resik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo kene. Monggo. Kene mentaram. Terus. Malik Slindro, Mas Gareng. Nun, mangkenake sik wong loro kuwi. nggih, Nduk. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nami kula Pakde. Iya, apa tanggamu? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumning Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk lho. Lah wong kuwi bentonane dhewe-dhewe. Oh ya, Dhewe-dhewe. ciri khas yen ra ngono dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Madiun. Madiun. Nggih. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih Ana ngendi? UNS Pakde. Wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 Maret. Kok ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Nek padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sing baku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja ketek. Nggih Pakde, pangesune jenengan nggih. Aja kesusus golek pacar. Mboten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesu golek pacar, kurban rampung kok menan kok. Oh, barbaran to. Karek golek neh. Oh, yen go eksperimen ki Pakde iki. Iya, heeh didedel. Ah, Go eksperimen Loh, biologi. bocah ini di minggat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Caidian omah dicaman dene. Dhuwurmu kembang Wijaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, Dik? Oh ya, oke. Lah ngono dadi ben apa wong iki Pripun to, Dik? ngapa? Sidanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak edanke kok aja nganti apik. Ora, kowe iki Genadil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa? Nggih, nderek tepang. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk. Madiun Nganjuk. Wah, Nggih. Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas lho wis Kediri Nganjuk Madiun. Wah, numpak bis ora mandeg. Ayo, Suci Tulungagung kan saya ngetan meneh. Heeh. Anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe Raja Mak. Gentar iki nusa Kambangan. Ya ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, enggak ada. Wah. Pokoknya, nuwun sewu isih sekolah. Alhamdulillah pun lulus, Pak De. Oh, saiki wis guru, Mas, SPD kuwi. Oh, wis lulusan ngendi? UNS pian. UNS. Nggih. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluruan tekan kene iki muridmu apa ora keter? Masih sok minggu kok libur. Nah, Oh ya. benjing mboten wancine fingerprint. Oh iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu ndereke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake Siriuning, yo buka celuk langgame. Maka. Sriuning sidane. Sidane Sriuning ya. Siriuning, niku ana sing ngersake Siriuning. Oke. Maka yo diaturke. Maka buka celuk yo Dini. Maka. Srihun mustika tuban lapun tresna wen sabana pati. Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Pini, Mas Pur. Marang Raden Wiratmaya kang
Mangga. Irama seger gubuk asmara. Nggih, ayo. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, wis diaturke. Jan mentes-mentes cilik-cilik. Ayo kudu. Kecil-kecil cabai rawit. Bakune ana pangudine, Mas, kudu sregep sinau. Nggih. Nggih, yo. Ana kuciwane lumrah. Kitir semilir nduk niken Salindri. Monggo, ayo diaturke sik. Aku arep ngematke iki lagu iki. Nggih. Aku favorit. Aja ganggu karo wong tuwa arep ngematke lagu ganggu. Ayo, ya nek wong meneng ae ora mesake niken lho. Aku kudu dijogeti lho ya, Ken. Iya toh. Iya. Semakin malam itu harus semakin segar. Oh ya ora ya semakin gelap. Semakin semangat. Oh, maka ayo kitir semilir. Maka diaturke ya, Cak. Digarap sing penek ae. Suarane niken ben sing cetha, engko gamelane sing ngerangin. Nggih, maka. Yuk. Alhamdulillah, hebat tenan wis. Wis pokoke nimbali nduk niken wis ora muspra ya jogete ya suarane ya terajange. Wis pokoke brutu ya cucuk. Brutu telek. Cucuk sak brutune kese ora ana ning guan. Iki terakhir ana sing ngersake lamunan. Wis kanggo penutup niki ngersake lamunan. Nggih. Baik. Ayo, iki mau ana sing nyuwun lamunan, monggo, Cok. Yo jajal digarap lamunane. Ayo. Ayo ngapa? Nggih. Iso. Bisa muga-muga. Ayo. Iki ngetes karo sing demung. Sudah pernah kok ini. Nggih. Ora ngerti ditinggal pacare yo sine lamunan tok. Kowe kabeh gendeng tak bebanke ning agil. Ayo. Ora doyan mangan lho saiki. Yo, monggo lamunan, Cok. Monggo, ayo.
Terima kasih matur nuwun sampun katok anggenipun sami digojekan. Nggo niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo nduk niken tetep awet sehat, awet laris. Nek Solo ya mampira dolan mriko. Nggih, Mas. Jenengan mesti mboten teng griya lho, Mas. Oh, omah terus. Saiki nek omah terus buka biliar jal. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu Pak. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Mas Gareng arep paring dawuh napa? Nggih, Donga napa? namung dongaken